Halo, assalamualaikum. Iki wong e boncos. Sendok karo wong iki. Karo sing wong iki. Jenenge aku iki bintang utama. Kene iki lho gak senenge. Nyemi entuk wae Mas Iwan. Hah? Lebih keras. Lebih keras. Kok canggih. Wah, ngono kena. Nang kono yo mangan nang kono. Oh, kae. Awakmu ndulang dah. Dah kae mangan kae. Iwae. Cunting. Ya. Mulai metu. Mantap. Mantap, Mak. Mainkan. Sentol HP kurang sih. Hah? Moncong. Oh, belum ya? Moncong. Hihi, silver. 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 Mantap. Hei. Hei. Kamu jangan mainkan saya ya, Bu. Wis, mantap. Oke. Wis, mantap.